Oke pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana dewe semari? Sesek-sesek motor gitu. Mbebani karek mentengi, tapi ketok iki wis kahanane wis mengkis-mengkis engko. Pales iso ae guys yo, ade sale. Wis mengkis-mengkis ki arep ando mengki mau. Eh ade perang-perang dino gak nang kene yo to. Jeng. Buka putri langit songgo badak. Iki arep ngei oleh-oleh kanggo Mbak Yu. Iki adalah bringesan apa jenenge? Garang asem. Garang asem paten. Apa jenenge iki ya paten. Terus iki patene piro? Ya paten iki Mbak Yu, iki Letri, iki Mbah Marsam. Mbah Marsam iki ade ngeteri ini Mbak Yu sik ya. Terus kepakane Mbah Marsam ya wis. Kan ditoke kae. Iki pecah iki. Aku ya sepurane ya guys kanggo konten sing pas kempresek kuwi terah yo kanggo pengalaman yo guys ya awake dhewe terah yo apa wong desa tentang mikrofon-mikrofon yo jek kurang paham. Jowo terus kelalen to wi asli niki kuning-kuninge kae lho. Styler apa sih? Transliter. Transliter kuwi mancep. Tapi mikrofonnya mikrofon ku matek podo-podo laline jadi suarane gembrubruk kanggo pengalaman ya sepurane sing akeh ya ki aku tak ngeteri Mbak Yunse. Halo, sehat selalu terus tarung pitik ngasih gudeg wong pengko mbok terus nih. Assalamualaikum Mbak Yunse. Nuwun Mbak. Amit kan. Versi hotel. Buka motor. Oh, Mbak. Oh. Nyopor lah tuku kok. Aku mau mubeng lewat dalan nganu, podo-podo. Lewat jajal lewat kerau jadi nek jembatan ini ternyata ceduk Mbak ning awi. Sopo? Iya, sopo. Ternyata. Setengah jam ya dia tekan lampu. Tapi dalane yo wah truk gedhe-gedhe tok. Dalane wah, pikir wat ngoto jago iki lho. Wah, bener deh iki kae iya ya apa ya jutole ndi Karang Jati? Gedan. Jutole ngawi kutho. Jadi wong ndi iki nek Karang Jati? Lulu lewat ndi kuwi? Aku langsung anu jeduke apa jenenge ngawi purba kuwi kok ngawi purba kampus terus nganan terus ngawi kutho kuwi kok wis ana jeduke kok malah penak malah lek te buang bolak-balik. Malah penak lewat kono jebule nang ngawi kok. Berkata pengen slintri ning gone apa gene Mbah Jambi wis roh daleni ya yeah. Nek slintri pengen ning cepu wis roh daleni nah wis roh ku karek lungus ya karek klinta-klinti klinta-klinti kok kirek malah karek klinti klinta-klinti ya ngono pripun Mbak griya Mbak selamat tinggal penutup sekde permata jece ini emang kalau aku gak wani ngewel kon materi kalau Mbak ini gak wani omong keadaan ini keadaan ini ya hebat bener gak sopan dari yadu-yadu ya toh padahal ya fakta ini kudung fakta ini gak tau ngono aduh yang gimana ya pasti ngakai lah ya sama kaya kaya Mbak aku tak jelasin jangan kamera sih PR itu tak banyak PR. Jadi justru malah jadi pembelajaran. Paro. Namanya apa tangan kucing? Imbah Marsam karo Trimbul. Ya ayo kita budal dulu guys. Kucing yang baik lho. Wapik gilik ya. Bisa saya lemu, kayak macan nih, kayak anak macan nih. Ya. Kayak anak macan. Kecilkan. Lawo.
Pan kucing mesti tak tukokno iki pan kucing. Piye iki? Lah wis ra usah. Murah mbariku. Ra usah. Ketemu sanen. Ya lagi mulai. Wajib nang Jogja apa nang Bangladesh? Bangladesh. Amet aku jegreng ben sale. Nggo nutupi aurat. Kucingnya nyemodak terus. Iki tak tukokno iwak laut ya, Mbak. Patin. Harusnya ini setak-setak kalau baiknya ini duduknya kayak lho pecah duduknya yang sor, ini pak laut iya garang asem pak laut dawi. Paten gue enak gue bayang urat gak urat iwak paten gue iwak paten ini lho kilo lah tambahin saya udah nenek ngepe ndak aduh saya nenek no apa ada urung aja sama jatuh sih, jangan aduh sosek laporin aduh sosek gue yang gue ngerakot tangan susu cok ya Allah orang tua jian nah aduh sosek lo mah aku tak delik namanya ada torok gini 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 Bebe mau ngomong apa roti, bebe lewat ya? Iya. Bawa. Makanya tak dilihat langsung. Bebe tak kira anu. Sendiri. Lagi teko aku mau. Pakannya entah ya? Pakannya entah. Pakannya entah. Sakit kembung. Boleh ngepasi aja yang mulai. Ya, ini soalnya sing anu sing biasanya digulai ini gak enak pemirsa. Terus enaknya ini ya. Kilonan. Gue sementara ini. Ya, aku lihat sepenting. Panganan tuh pakai lorose lah. Kau nih pas aku apa jenenge periksa untu, kau tuh ku meneh. Aku periksa untu. Aku lah, ini kan nganu kerobok kelak ditambal sementara sih. Oh, ditambal. Mm-hmm. Kau terus mari ngono lagi di permanen, tapi sing tengen sing iso di permanen, nek sing kiwo kudu nih gue neng Solo bedah no sing kiwo. Kerobok soalnya kesombu. Prawo iki aku tau untuk aku wabal malah gua lara betah larane malah gaya aku mbah nganu bar ditambal ku ya wis mari aku di rumah sakit tambah nambah ya terus cukli ning rumah sakit apa ning apa ora idean lho idean blitok tak campur nang ulung ngono dibur dibur ambur buah dikira kaprah ya iya bosok njero bosok terus pangan sisa panganan panganan ini mlebu ya dibur nang ulung orang rumah sakit ulung nang lha nek nang rumah sakit ngono kuwi resik tenanan jane nek nang rumah sakit tapi nek apa jenenge nek gone wong idri-idri ngene brito nambale paling nganggo klemot ya aku nyoba nang awi ping wopeng-peng wae nang randum pisan, nang ulung pisan nang awi maupun pun loh itu aja nang keloro copotnya loro copotnya sampai ompong ya sampai ompong tak karena bing masih tak ya pak ku apa tentang ya lagi untuk belas aku lagi ngerti lagi kerungu tiba ini ceromono pak sampai ini disini wong sugih pak mbak oh keren kulon bro gitu jalan kan lemah bapak kabeh omah papat aku lagi ngerti sangka Mbah Jami kuwi tiba suruh sampean wong sugih-sugih wong jare ya sawe kulon omah ta rumah salah-salah sugih-sugih wong anake mau asih tak aku dhewe monggo jare tinggal iki antare kaya-kaya dhewe ta sudah jare sing ngentekna sing kae sapa jenenge sapa gak ora sing kenek kuwi lho ora kudu kuwi ya dimintai ya Pak Kudewi sing ngentakno Pak Kudewi ya kan dana aku sini jadine mbokku mati wis karek aku karo Pak Dewi omah sing arep niki lawange didol dijugul aku ora oleh aku jek cilik parek terus rumah saya rumah jual terus rumah saya beli jual lah terus saya beli jual lah tak karena pawon ini 10 meter pawon ini
bongkar apa ceklono nang cepet omah di ngarepno nandiratan to. Jor pisan. Entek. Entek. Sawah-sawah entek. Entek resi pokoke sak lepekno ora ana. Sampeyan gentok popo. Gak blas. Entek. Perumah narudan. Kan jaman biyen kajaku dhewe jari. Dinganu ditemet, kemet. Kok dhewe jami ampun aku dicari dibuka didang ta. Oh, alah teng jagung. Lah terus itu marane ora ndelumpang. Kok tak bakar ngono campur mandi yang tak dipilih stok-stok. Narondan yo marondan ora ndo apa-apa. Sampeyan dijak turun narondan. Iya lah ora ndo omah. Lentai di gopo, di gopo. Jadi cek cilai kak Jawa ya. Kak Jawa. Itu rumah gua nang kui kulodo sapi sing ngecar ratan. Saetar. Ngono kuwi yo. Ya ini ki rumu le, aku dia bumi. Neng bahan terus. Pak aku ki mbuah parane nep. Sampean ditinggal. Tinggal aku terus. Nek sore enak awan dolanan kuya wor anake kere iki anake kere so dia biyen kere kan opae anake kere iki mesti piye kere iki jalu-jalu marung-mare oh anake wong anu wong emes nah sore labu yo anu iya ndak nah ben se iki anu HP kok adol susu main baik pambes awor-awor anak-anak emang kuwi berarti anak matanya juga emangan kere dia wong isik nek ngarani wong jalu-jalu wong kere nek ngarani wong jalu isik panane yo kel koyo nek ino ni sepi nek anu anak-anak itu nek wong sungguh kan berjalu-jalu narik malu anak-anak ini omah aku matanya juga emangan masuk sambil gede ke kodanan nek bunyi jam 10 bapak teko nggo panganan nggo sego sakum bapakan lho nyebar mandang to ini aku turu ora ana neh ilang mah ya ya bapak main wah kok terus sulit ya tenan ke aku suke-suke wong terus ke wong suke wong tuh sambi ya wong nah bubutan itu ya bubutan ini juru sarong jupo juare kalau ngaku bilang kan ngaku tekan irang nungkak ya ngosin jadi kalau Mbak Marsam ini ngosin malah nyelentir ini malah ini lho beli ngosin wah terus kok film wong jaman disik lah kan beli ngosin kan gaud di kantor-kantor tapi memang ini tenan rambutnya ini dingin bertanya Pak aku rambutnya dingin inang gondrong rambutnya orang mah gondrong ketoro ujung kali ngambil jungkat penyu terus yang konam ujung dengan dan dandanane jen kayak wong kerajaan kok kerajaan terus nginang nginang karo mbakku kuwi iya lek yo nginang karo wedok ngono kae kabeh sebelatan mbakku nginang kabeh nggih sampean ora ta piye bae ora gak doyan. Yen opo ngene nginang? Doyan doyan ya ane. Ki opo ngene? Nek mbok nek wong nang jere untune ben kuat yo, Mbak. Lah, papa kuat tetep aku awet ta ora jujur. Tidak. Turunan nek wi. Ah, nang ora jujur. Penting sehat, Mbak. Penting sehat. Atas. Baiknya sumure wis akeh. Umur berapa Mbak sampean kae? 82. 82 sik kuat nang Tegalan. Wis akeh. Mangan sik akeh. Bisa asanang kulo mati. Lho. Iya tok. Tak iso ro iki ora nek iso ki sing dawa kok. 80. Merang kulo ora mati. Kayak roro wae aja ngono kuwi. Bisa anggere 80 ora. Serno mah. Jis wae, Mbah. Serno margo layu artine. Nanti Mbak Mi ari numpak. Eh, aja sih. Lur. Kayak ngono. Gak dari mana Surabaya? Oh, dikira nang Surabaya. Oh, cek udutan gesek bebetan. Maca iki. Cek bebetan. Aku mengki kok
keinginan ini kok cepu cepu neng dong sambi terus mari ngono apa wijenenge yo nginep neng kono terus lah mulihku liwateng kono dalan anyar wi tembuse ngawi wi luweh penak tiba di nganu tembuse krau Bojonegoro Watu Jago kono kuwi kono eh kok Bojonegoro dalan Bojonegoro ya enak ya mong ya Watu Jago Watu Jago cepu krau neng krau ngidul kok karek gak karek imu iya ta iya iya paling krau ngidul kok karek karek terus nyabrang anu terus saiki nek treteke wis. Nah, iki luwange. Dhisik gak anyar kok tretek iki anyar sing marai luweh cepet kuwi lho. Mergo jare nek jembatane kuwi sing marai. Sing marai luweh cepet iki. Ngrao terus karek. Sing ngawi. Alhamdulillah. Sing ngawi cepet teko. Karena ngawi iki sing brangetan. Engko dadi nggo mangan yo. Kira judul, oke judul yang sor kalau kita tunggu mangan. Jangan. Jauh kian nak jangan nih, wah laut. Aku mang goreng gudang sambar. Gopol, kayak mang goreng gudang. Sambar pontak. Tidak. Tidak. Jangan yang tadi. Jang sobo gue. Oh. Jangan sobo. Tidak. Aku nenek nenek nong jual muka. Iya. Gak nganu gandeng gandeng susum mbak ketok susum tutupan susum kandil kandil ya Allah lah bukan bisa mbak baik kilo goreng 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 gedang kilo sing goreng yo mbak kok sing goreng mbah lanang di bawah ngono turu aku mengku ae wong awak jare ratu ratu terus kira ratu ae gandeng kayak semengempang gedangnya kecut-kecut dulu ya mbak? Iya yang sobo ya kecut-kecut dulu kok iya yang sobo ya kecut-kecut dulu masa kapa yang namanya elektri? Apa yang namanya elektri ngerti nanti? Ngerti apa ini? Ya podo karo kuih podo aja jangan itu mungkin kok itu kono lah gue mantap ya? Iya Ini udah dipangan mi lapor. Iya, aku tak makan aku. Seger mbah Wino kuwi. Udah dipangan. Cepak kan iki. Cepak rengok. Kembe iki kecedang. Enak no, Mbah? Dudoe ning ngisor dudoe, grojok ning kok gak roh kok. Aku ngiko. Wong Wino lun jejer Mbah. Enak bareng. Udah melek wae seger mbak niku. Langsung jupuk sak tem ngono lho Mbak Dok. Lah wis. Sok wae lah. Tumtumane bukaan Mbak Dok sitok. Lah ngono ngono kudu ade nang. Mung kok ora ndak satu. Pas. Enak mbak? Mas langsung diker lho kaya wong kuya sak pok, sak rompok, sak ngalu isinya loro kok patin ini enak kok lele patin mbak? Duduk lele patin dan aja manis juga iki nek bijak socengnya pinter lho nyeneng nih caranya mangan ini ngerti nih arah kamera action ekspresi lho. Ekspresi ini ngeri mendalam ikan pateng enak tenan ya ikan pateng banyak sekali ini enak tenan nah sik ikan
ikan pateng. Ikan pateng. Ikan pateng. Pateng nek ngarani pateng, ikan pateng. Enak sekali. Soale mbae sedurunge gak sepiro. Kaya Mbah Pomo. Mbah Pomo nemen kok. Wah, omong nek gak ngomong nek gak buah ter gak krungu, Mbah. Jogbar ditabrak motor. Sangko bedil kuwi. Nganu tabrak wong. Ditabrak ponakane dhewe. Bar ditabrak ning ngarep omah kuwi terus akhire sudurungon sampe nemen kok, Mbah. Nemen lho nemen ngomong nek gak bengok gak krungu. Gak tekok aku. Tekok yo ne. Aku tekok jluk wis tekok. Le mbam piye nganu sehat ngono. Wah panen opo ngono. Sehat panen opo wis jenenge panen apa wis jenenge Lombok. Ya sing tak goreng iki ngono. Lombok ijo ke tak gorono karo kacang ayo. Kacang karo kacang wae bakulan kacang saiki nandur-nandur kacang okeh ngono. Yo tekok rek yo tak omongi tak critani. Mbah jami barang. Mbah yat nganu mbok tinggal nganu ngono. Ora popo aku ngono. Lombok ijo ora dimboi. Akhirnya yo dimasak karo pindang, dintong-tong karo pindang karo Mbah jami. Wah akeh kok. Nek ora teman dimboi. Dadaan Mbah. Dadaan kae budale. Akhire lomboke tak gowerono. Sak terong-terong. Sak terong-teronge. Sak terong sing lek nggo kok kene lho. Ka tak kelan ning kono akhire. Tak masak ning kono ya tak omongi nek wi terong kok ngene sampean tandurane sampean ya tak omongi. Aja akan wong ya. Iki tak omongi nek jek akas. Lah wong iki iso nandur-nandur ki apa yo nganu ora keselawake lalalalah wong ora iso nang omah muni ngono. Wong sing mriti lae aku muni ngono. Wong kacange lho duwe di landung-landung gene didoli nang bakul. Lomboke yo mbok aku muni ngono. Jami seger waras. Seger waras. Alhamdulillah. Bar panen. Bar panen. Yo didum. Bar panen yo didum nggo bayar utang 6 juta. Podho ae dienggo tuku rabuk 2 juta setengah. Dienggo tuku kulkas. Dienggo tuku apa jenenge HP-ne putune. Terus dienggo mangan. Terus sing 4000 dienggo tuku kalung. Tinggal tuku kalungnya 3 juta. Itu ngatus. Itu ngatus po 800 nol. Dewi, tinggal tuku kalung sak bandule. Anggronom sih teko sampean sih teko. Teko piye? Mesti teman banyak kayak piye sehat. Tanggung anu yo yo iso ngono kae sak no cang. Wis wae wis tuwa nganu bebane rek ra ilang-ilang. Dungano sing ngono kuwi lae biasa. Nangis. Terus nangis. Wah, anggere wong e kok sampean mesti nangis. Nangis dhewe wae. Anggere teko sampean wong e nangis. Anggap petok aku bareng nangis. Kok banget temyo yo. Petok nang kene topo digawe kae yo nangis lulu. Nggih. Nang kono. Wah. Cerita jare iki. Wah, anggere tiange tekok sampean mesti nangis. Angger takon sampean yo nangis. Jawane iki ngesakno. Ngesakno. Kok banget temen ngene. Iya. Lah ana cita ae wis. Disiki ya wis takdir. Wong saiki enak aku karo Aji sono kok bingung. Lah iya, aku nematen. Kowe anu Mbah turu pulang. Tukulan aku becai kirung mle, aku ngomong tukulan ayang kirung mle tukulan aku lalai deh oke itu kok no mie pak em konggone sopo sopo Siti? Iya sudah habis alhamdulillah makasih ya guys ya buat supportnya buat semua alhamdulillah guys ketemu baik dan kok arep kayak lagi ngelik terima kasih banyak buat semua ojo lali tutul-tutul abang-abang tutul-tutul abang-abang ojo lali ojo lali tutul-tutul abang-abang abang-abang anti skip anti skip neng lali mantan TV lali mantan TV sukses selalu selalu itulah neng cepu waduh kono aku.
nganu apa jenenge wong cepu kono dulure enek sing nganu buka usaha. Buka toko panganan ngono kuwi lho. Buka toko panganan, buka toko panganan terus akhirnya melu ndelok rono karo belajar. Ya muga-muga usahane lancar ya, Mbah. Amin. Dulur Blitar ya to. Dulur Blitar, Cepu, Bloro Ngawi, Kertosono, pokoke kabeh Indonesia, luar negeri, waru, pokok semuanya muga-muga sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Lan lancar sak kabehane ya to. Amin. Ya wis ngono kuwi, aja lali. Lali. Tutul-tutul. Abang-abang. Lali mantan TV. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Slebel. Slebel. Single dong. Single dong. Aduh. Kok sesok diobati ya? Sesok wis tak tukokne obate kok. Dene iki tak simpan iki wis gak akeh lewan. Wan go atale arep. Paling ngelih sama berang dari itu Pak Wani oke, itu dia gak ngerti lalu tadi buta kabeh, lalu mau oke untuk diobati ini semari ya, oke? Terus sesok diobati pemirsa ya kok tak obatan ini aku kok sembah mata ya aku kok selawak, ini jadi kosel tambah-tambah yang laren sih mari yuk, assalamualaikum.